Matur nuwun Mas Arsono, Mbak Lis, Mas Anggoro, sak adik-adike kabeh. Matur nuwun Pak Bupati, Pak Kapolres, Pak Dandim, Pak Camat, Pak Polisi, Pak Koramil, juga matur nuwun Pak Lurah bersama perangkat dan warga semua yang bersatu padu mendukung acara malam ini. Tepuk tangan untuk warga Kartoharjo. Allahumma sholli ala Muhammad. Nek gak ngitung darai gak ngludruk. Tung tak tong. Ki kok banter sik. HP ku muni dhewe. Tak patenane sih. Dek nang masjid aku ora wani mlebu Jumatan. Banyolan lawas. Sing nggawa HP dipateni mulih aku. Wong kene sugih-sugih wong Nganjuk. Alhamdulillah. Sayange kok saiki golek becek ning kita saiki. Biasane iki kok angel men dipateni iki piye. Piye iki lho nek mateni. Kowe iki nyapa to? Wong ki HP ku dhewe kok cerewet ya. Tung tak tong. Usume lagi tiktokan dagangane laris mergotik kancane akeh mergotik bojone digendak wong mergotik ceritane aku marung ngono wis susume tuku kerupuk lamana lagi kabeh wong Nganjuk kebak rejeki eman-eman ayo nantir sing kena pangan urip nang donya dolor pira lawase ibaratno wong mampir ngombe mulaya sing padha sregep ngibadahe nek duwe rejeki aja lali sedekah urip durung mesti mati lan tamtu ayo sing rukun karo Indonesia kabeh bersatu tukar lan padu wis ora perlu
zaman kemajuan arek cilik lan tuwek senengane HP-HP-nan mula sing ati-ati nek padha main HP-nan aja nganti kena judi online sing dadi kemlaratan tapi nek wong anjuk wis ngerti dhewe main TikTokan main HP ngerti carane dolanan medsos kanggo njaga persatuane arek cilik-cilik pinter sekolahe cekap semanten kidungan kula sae lan boten barang karasa wirawiri padha seneng selawat kunjuk kanjeng Nabi. Nek warung-warung iki paling dagangane kerupuk. Aku komplit. Apa? Kerupuk sambel. Lah kowe ra nyuguh malah njaluk tapuk lambemu. Wong-wonge nek goreng kerupuk paling 2 dina no mlempem. Aku lho sak wulan kerupuk ra iso mlempem. Ora iso. Kenek banyu malah atos kok. Wong gorengku nganggo semen. Wong lanang ngedep warung kok. Wong wedok neng pasar mulih-mulih. Wong neng pasar kok numpak sepeda motor moh. Numpak mobil moh. Senengane numpak sepeda lanang. Iya. Bojoku beda karo bojone wong-wong. Wong-wong nek turu wangkler wong wedok. Bojoku nek ngorok jan kaya kembang api. Swas. Dhuwur. Swas. Dhuwur. Jane cangkem apa buta. Kok iso ditutne kirik? Ha! Kok gak dijemput? Omonganmu saru. Jemput. Kenapa? Jemput. Mulai karmu ora karmu. Aku malah seneng kowe ndang tiga bandar dadu ngono. Gak sayang wisan. Gak cinta. Gak apa-apa, gak kurang tunggale. Tak dolek wong kene ganteng-ganteng. Sapa sing doyan karo kowe Dar? Kok Dar sih? Jenengmu rak Darminto sih. Jenenge Darminto diganti Mami Okta. Otobus po. Gak eling biyen. Ngapa? Jamane ndemek-ndemek nang wong tuaku, Dik, gak ana wong wedok sing paling ayu gak koyo sampean. Saiki aku nang pasar gak mulih gak disusul. Aku ki ngerti jaman nglamar kowe kae ora enek wong sak desa sing ayu taliyane kowe. Lah tanggamu sapi tok lho. Sing wedok wedok. Ya mesti kowe tok sing ayu kabeh sapi. Anjene tambah tuwek tambah cerewet. Cerewet. Sok ben jomok baleni. Lapa sih ya? Aku isin lho. Isin lapo? Nek ngoyohi lungguh nyapa kowe ngadeg kok pepetne wit. Wong lapangan sakmene gedene
Lah aku iki wong wedok, sukete dawa-dawa. Lah mek aku ndodok ngoyo kesogro. Oh alah dar minto. Karo ta aku iki kandungan lemah mek ndodok wedi brojol. Apa? Kandungan lemah. Kandungan lemah. Lemah. Aku wis omongi dokter kok. Diomongi dokter apa? Niku bojo kula niku jere kandungan lemah. Lah kok doktere ngomong, "Mboten Pak Kirun. Niku jerone gembol radio." Kowe iki jane tumor apa piye? Dokter niku kandungan lemah. Oh alah dar. Aku karo kowe iki tenan. Rabi ana yaene. Getun ta? Ora. Getun peno ya getunan aku, Cak. Lah kok iso? Gendakanku kok ono sing elek. Ora enek sing elek tapi gendeng kabeh. Gak apa-apa ya tak telateni masih gendeng. Wong gendakmu kabeh anak buah Purnomo belajar baik kok. Iki Pak Purnomo ndelok lho iki. Kok iso? Oh, Taiwane ya ndelok, Siti Korea ya ndelok, Hong Kong ya ndelok. Wong gendakmu pasiene Purnomo Pak, Bu, mek gak tebel-tebel menyane iki, ya gak atene aku katut. Aku ki ndukukne kowe. Golek dukun Lah buktine menyan. Kemis malam Jumat seruwet teko etan. Kan balik ngulon goblok. Sapi nguyuh. Kok dadak Getun kula dirabi. 15 tahun dirabi kenean lho gak manak-manak. Lale mana piye wong turumu murep. Nek kowe mlumah kodhokmu kok. Lah wingi melumah kok gak mbok begagano lho. Wegah. Njero nenek tikus jengongok. Iku cucu tikus sayang. Apa mami? Kabilator. Ya kowe. Luputo dirabi bojo kula nggih. Kula dirabi PLN. Arti setrum ndasmu iki, dirabi PLN. Nuruto Kanjeng Rama. Alah Rama Bargawa. Pakmu jenenge Sulkan. mbok celuk Rama. Rama Sulkan. Apa pakmu tanggane Bagio almarhum jenenge Kupleh. Rama. Oh alah. Getun, kate rabi ta? Ora. Kok kate rabi? Kate kok pegat. Gak aku nular Mas Harsono. Mas Harsono 50 tahun. Kowe engko rencana 20 tak pateni ngono iku. Pak Arsono pira? 50 tahun. Ya iku perlu dicontoh. Lah apa kok kate kok pateni? Nyontoh Mas Harsono putune akeh. Lah nek perkara gelut ayo padha lanangi. Aja mok cincingne. Kok gak ono ayeme rumah tangga? Aja cincing. Ulumu kentol ketok kuwi lho. Wong wedok ning ngarepan sok bengke nek dandan ning jero. Aku isin dilokne wong-wong. Bojone Kirun ke piye to kok nyatuti jenggot ning ngarepan. Kowe iki wong wedok lho. Kowe iso nyuwati jenggot ning ngarepan iki. Ya iki bojo tapi buka wadine bojo. Ora usah dibuka. Lah apa ketokane wong njabuti jenggot? Gak njabuti jenggot niku. Lah apa? Mangan donat mesese ceket. Donat apa gayane skincare? Loh, wis gak melok nukokno melok nyocot ae, peno. Kowe iki lho rasa tuku online mok nggo wajahmu. Loh aku wis tuku wedak keputihan lho iki. Iya ya, wedak keputihan berarti kon bar mana? Wedak pemutih ndelok ta. Ngadep marep nguri. Gitokmu kaya kadal iki lho. Wong sing putih ndasmu tok lho. Gitoke kaya ndut. Kowe nek ora seneng karo aku balekno nang wong tuaku. Kuwale Kak, kuwale. Lah terus Ya aku sing balekno nang wong tuaku. wong tuamu sapa? Wong kon tak temu ning isore gerdu ning tas kresek kembut-kembut no. Tak go mulih dadi kowe kuwi kok. Dadak Kula kandhani sederek anane kula mboten saged meteng sampai sakniki niki perkara jare dokter. Mami Okta, maaf, sampean gak kira iso meteng soalnya bojo sampean endek. Cilik wekmu. cilik tapi rak kesit. Kesit apa? Wong peplek tak obah sampai 2 jam gak tangi-tangi. Malah wekku sing tangi. Lah pancene
gedinggemu lho. Karo gekku ki gedinggemu. No dar minta. Kan ini, ikan penuh turu. Ya. Waktuku kecil, aku suka yang mungil-mungil. Tak ira pentil, tak sental-sentil, jebule. Aku wis ngerti, nek kowe kuwi wong wedok. Bareng tak singgol kok gimbal kodhok. Rumangsaku Mene-mane ku ndelok apa? Assalamualaikum, dereng ngamen, Pak. Suara iki rek. Kon karo iki wong gegeran. Mami, Kon tak pateni saiki kon kok. sakniki teng mriki to. lah maune ning ndi? Biyen jejek kali kula lho. Aja ngomongno, mek aku bekengek. Derek ngamen. Mboten sayang. Ora aku ya trima. Wong nek ngopeni wong bekasi wong nakal ki malah iso sadari swarga. Yen liwat aku keling laku tresno. Tangkep pruk. Rasa nembang. Wong aku ngrungokne suarane ki munek-munek kok. Malah Ngamen. ketambahan. Wis jangan ta, Pak. Iki cek nyanyi cek ngamen. Iku mau lagu apa, Dik? Bubuk asmara. Ya apa mau nadae? Yen liwat aku kelingan laku tresno wen sapoyo pati. Kon mek gak iso nyanyi dok nyanyi. Joden bodene demong kepicale tak idoni kon. Duh. Kon jalo tak idoni mare. Duh. Pisan kat kon tak idoni. Duh. Bojo sampean nesu kok kaya ula kobra. Apa? Aku tau didoni Pripun? balik nang raine dhek. Akhire mluwi. Aku ngidoni gawe masker. Marang Raden Wiratmaya. Terusna. Rasa nembang kok. Ayo susuk. Golek pangan. Susuk 5.000. Susuk piye? Bayar urung susuk. Aku kapusan petuk cowok ning prapatan. Tak kei 1000 jebul keliru atusan. Rugi no, rugi. Pripun? Apik iki. Apik niku. Iki biyen ning perapatan guyangan kok. Lah, oh riyen tesih dadi mami kula nika Ngandeng niku. trek-trek. Bojoku iki seneng lagu Apa? yang menyelamakan religi di balik kerudung. Apa? Di balik kerudung. Moh. Kowe kudu ngandasmu buta kok. Di balik kerudung. Kowe gak iso nyanyi lagune Cacili-cili. Napa? Lagu apa, Pak? Oh adikku lho. Kekasihku. Aja pijer nangis bae. Dela maneh ibu rawuh ngasta leho. Ngaso oleh. Ngasta leho. Oleh. Gedang kacang Cina goreng. Rasa ngamen rene. Ngeten iki pinten tok? Tangane lancang. Wong gak ngerti ta. Tuku bakal gak duit aku. Dudu perkara gak ada duit iki warung higienis. Wong tangasmu. Aja guyu. Cangkemmu enek kulupe lho. Wong tanganmu mari gawe ngotot kakes gak kena. Setunggal pinten? Ya. Ya. Pangan. Piro sita? Wis Degenano riyen. wis to dadi pangan. Oh gak cocot iku. Kon mangan. Aku engko tukokno sisan. Penang sing dodol tak. Bakul kone. Piye? Aku panas. Goreng iki mbok mau ki. Engko ora apa-apa lho. Panas. Panas apa sih?
Iki gorengan isu mah. Gak apa-apa lho, ha. Kene mangan ora apa-apa kok. Wah. Panas wae. Ora i. Ya wis. Kok gak apa-apa. Duh, lomboke. Lomboke kok tawekmu. Piye nek tak remet tak culekne mripatmu. Rumah iki lho tahu isi Isin apa? mercon. Pangan iso dor. Ngombe ora? Dagangane ngombe no. Dolono, Pak. Gosek mbok menawa teh kleru sing Bener niku. nek gawe teh ki teh sing anyar. Cepta bandulan. Ya ampun. Ngisin yo. Apa sih, Pak, kok gak tepai? Gak tepak ya apa urung mau udek ngono ki lho. Urung mau udek. Umbien, Dik. Kowe tau tak bayar wong sampean yo ngamen kayamu pira? Umbien. Gak apa-apa. Nah, Kok wong kok cerewet ae. Wong ngene ya diguwak kok. Barang kok. Sampean ku yo ngono. Banyune iki lho sak pira olehmu meres kok sampe ngono kok. apa? Mami. Kon barang kudu mbok coplok kaya semuti rambutan, cuk. Eh. Ya apa katok umumku? Salahe kok ade nyentel sembarangan kok ana katok segitiga merek Sony tak gawe. Sony apa kuwi nek tulisane Hello Kitty. Wong anak kula nggih ngoten kok. Mangan ning jero. Bareng ngerti rambut kula putih, Mami. Mami bareng rambutnya putih kaya katembat. Bocah ki cara wedok tenan wis remuk. Apa? Ngamen. Lho, susu ana. Susuk 5.000. Lah wong arek iki durung mbok kei kok njaluk susu sih. Lah wong bocahe meneng kok wis cerewet. Bayar apa lagi? Loh, Ngene lho, ngene. Bayar apa ora iki? Terang-terangane. Masalah iki. ya gilani. Wes, Pak, tak bayar apa-apa wis. Dek, Nyapa? ngentut. Kene sing korene prek. Suntik to meneh sampean, suntik. Suntik apa ki malah tak tuwi sempritan kok. Gak nang kene, gak nang omah mbok entuti tok biru cangkemku. Lah untunge ora tak dublakne lambemu kok. Pun nggih, tak nerusne laku. Gak madang. Madang nang pundi? Jero Pun akeh teng pundi? ngguri nek pring. Golek ulo kobra kok nyokot iki. Jane bojo sampean wong apa garangan? Yen lewat. Wis, Aja ini kok bengkal. kuwepruk kursi Darminto kapok kowe. Aja ngono ta, Cak. Wong aku iki nang YouTube wis diwedokno kok jejer Darminto ae. Sing raro Mami Okta, artis Budi Wijaya Mojokerto. Sapa sih? Jombang tak sawang. Budi Wijaya Mami Okta. Bareng tak amat aku alah Darminto. Ya sing salah peno. Lapo? Sampeyan kan ambek aku koncoan kae cilik. Ya. Saiki sampeyan rabi. Lapa aku biyen sunat mbok kado petelo talis. Lah kowe mulai cilik genah ya wis rokan ngono lho. Ngono. Wong sing salah Pak. Wis tuwa iku aja adik gegeran ta, Pak. Sing arep gegeran sapa? Oh, tambah tua tambah cerewet. Lah sing cerewet malah kowe lho. Lho ya peno. Lah wis nyapo? Aku ora nang omah kowe omong dhewe. Loh, aku video call. Video call apa? Aku live TikTok. Live TikTok apa? Apa lho? HP ora gablek kok. Main TikTok. Mlebu ngono rasa metu neh. Tunggu ana warunge tak tinggal blonjo. Lah nyapa tak tunggu ora kan ya kak. Wong wis buka ya mesti tak tunggu. Awas gak setor. Hati-hati lho. Aku dek dilapori wong lho. Dilapori apa, Cak? Kowe tak bongkar ning kene isin. Loh, Mami Okta iku gak ada izin.
Jareng koreng Madura arapa mek wisin todus be oreng. Jebule todus. Punya nereng bine mamuka tapi na todus bule. Arapa mek todus ka jareng Todus koreng. bayi. Aduh dan badan hedap. Engko habis pada Madura pada telok menggo. Telok minggu apa? Telung minggu. Telok minggu telung minggu telok. Heda, mon lo bisa ngocak Madura jek ngocak Madura. Tore seklangkung sepurana bola melaknya sedikit mun tak benyak telok minggu telung minggu selekor dina Apa marek selikur dina ada. Engko habis pada senep. 1 hari Saare kak. 2 hari 2 are. Jareng kok Madura bisa pelak. 3 hari 3 are. nek sak bulan Sebulan. sepelan lawas goblok Aduh kak. Madan badan kok mek sebul. sedina Saare kak. 2 dina 2 are. nek 3 dina 3 are. nek sak bulan Sebulan. Ayo gini. Ente nono, mekak tepak ngomong tak susoni mencret meno. ora mungkin wong iki anduk lho Sedina kaos kaki ilang mau kayak kene bisa ngocak Madura. pelak Sedina sehari 2 dina, 2 hari 3 dina, 3 hari saulan. saulan ya 30 dina ta ta saulane 30 dina nyapa Dudu ngono, Kak. karepe iki piye Sedina, sehari 2 dina, 2 hari saulan. apa telok ya 10 20 30 Sebulan. sepelan lawas kaya cek payu ya Oh tambah gak jelas meno iki. Wis aku tak goreng ote-ote. goreng karepmu ora karepmu Aku tak nang jero ya, Mas. hati-hati dengi kowe Engko mek ana wong wedok tuku. Aja anyeng-anyeng. Pas gak oleh bayar. kowe gejala stroke kok polae lho Hah? Tak tinggal ya, Mas. ya yang hati-hati nek nyukokne geni Aku wedi kecipratan lengah. payo matane papat reget iki lho mata kanyolan lawas Wis ngentutan di Pulau Soro. Tak tinggal sih ya, Cak. nah apa piye Enggak. dadak nek nyugokne geni ya ta iki pawon bak kayu dilebokne lagi disumat lha apa kon kayu mau lebokne ndasmu lebokne pawon lah suaranya mak kretek. Maaf ya. Sekarang zamannya LPG. Apa nggak pawon? mun LPG abape buatang Wis, Cak. Gak ngereken. gak ngreken karepmu